Omar Moyo. What? Pesatut. Goyang-goyang dolar-dolar. Ayo goyang, goyang, goyang. Sabri, Nas JP. Yuk, dosa, dosa.
kita sedaya. Ngaturaken sugeng pepanggihan kalian kula sakonco saking yu Arista Musik ingkang mijil saking tlatah Klimpang Mandiraja Banjarnegara ingkang dipun pimpin kadangguane minggi menika Mas Rudini alias Mas Meum. Dere mang ayu hajo hajatipun bapa. Bapak Sopian nggih ingkang badhe ingkang sampun ngitanaken putrane aku krungu-krungu wis disunati. Mugi-mugi dados putra ingkang miguna trumat nusa lan bangsa dados kebanggaan yang sepah. Ing wekdal sak menika kula sakonco nderek mangayu bagja dipun rencangi kalih giniku sound system warah iki nembe pernah nemu tapi suarane enak iki. Monggo pokane dinten menika dhewek seneng-seneng kalih Yu Arista mbekta sekawan sekawan sinden lan artis e wah iki yo artis dadang gendongan yo gelem apa yo gelem. Monggo ingkang mriki ki ambak wah iki sing nembe pernah meruh sing ae wis biasa. Monggo nduk aturi jengger saking Malanggahan mriki. Aah yo kabeh monggo. Ayo kene kabeh bapak-bapak teh. Anggur ana sing anyar ya. Sing awas yo buang. Monggo dipun laras, dipun pirsani, dipun pidhangetaken kula sakonco saking Yu Arista kawiwitan. Dados.
rayune purwosa jati pangiro jagat kodong kinaryoro mambe nyomander ngene ben desa tinge genah iya nyung toli ngerti ke padha golek duit kabeh abrandopo kangku uwu kembang lintang saloga langit oh, oh. Wasur yolanteng su sirapunan utang puncak angkasa bumi bengkabratiwi oyote bayu putra ayo lenggire dados sadar lawan
Catur kue dine sing kon ngomong lah. Kaya dekancani mbok bos. Hah? Oh karo lagi karo anaknya ke libur berarti si kona orang munggah kaya lah aja. Anaknya kue adine mbok apa anaknya? Lah orang ngandel anaknya dene orang tuh gak anak. Natiana biasanya kayak ramah kayak nabui siki jajal joget apa kayaknya kayaknya lu dawa apa orang ini? Dawa yo apa kowe ragali thank you.
utang sing bener lis lah. Oh, di bawah ini nyombe urung. Apakah juragan Mas Catur. Monggo Mas. Kok ya bocah-bocah anu bingung apa? Apa anget batuke urangku? Batuke anget. Anu mandan panas ki batuk bos. Oh anu lagi golek jodoh. Siap-siap lanang nang bocah. Oh,
manuke Kang Suling karo manuke Bakwor, anger sing cilik karo Bakwor. Oh,
kurungan amane. Oh iya. Kok tenang bae, aja kuwatir. Ora nyong ora njeluk ora isin mung duwe-duwe duwe luki kopi barang amane. Aku si anak. Tenang pales. Aku ane si anak anger kopinya entong. Pales wor. Oh, iya. Ana sing anak bae. So atiku akeh kiwang. Yeah.
Iki khusus e biyunge sing tau iki mriki yo. Entosan coba make. Sing oh. Kanggo besi. Yo yo yo. Angger supir-supir pasti seneng dolane batu raden. Sengaja nih kok gunungan yo.
Ayo, Bendrong kula kawiwitan. Yu. Arista. Sop. Ya. Jatuh jatuh jatuh, kok tak dapat.
sama Niko sampun.